Yo, kabeh bae nyanyi karo enyong. Yo, iki jenenge kuningan, dikot neng larangan, dak kene wong sayangan. Yo, iki jenenge Sarmo, anake Sari. Jo, putune Mbah Mawi Reco, lahire bulan songo, uripe nelongso. Yo, yo. Anyong bocah titite cilik saben dina anyong iki pengine bojo karo anake litik. Yo, yo. Pancet anyong tukang ngomong tapi anyong ora sombong. Anyong bocah kaya alek tapi anyong pinter melek. Salah. Aben dina mambu kelek raine kaya ketek. Matane ora bisa melek anu kakean belek. Yo. Tuak ngombe, tuak ngombe, tuak ngombe, tumbe tuak, tuak. Yo. Iki jenenge karbu. Gawe motor men bisa mlaju. Yo. Terus apa maning? Angel. Kampas. Kampas men bisa pinter ngerem anu bro.